Dan kelas sekolah tingkat persiapan besar ingkang badhe menghafal nadam Hidayatus Sibyan wekdal saha panggenan kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat Rak, Kak Rak, menghafal talimun mutalim. Yen ana panca ala lakune dang durana, yen ana pangga bagus enggal dang kancanana. Timbangan pizza umunggul setan.
Hacapanan gra. Allah. Dumateng kelas sekolah persiapan besar ingkang nembe mawon hafalaken taklim nadom taklimul mutaalim saha hidayatus sibyan. Kula aturaken agunging panuwun. Dipun lajengaken adicara ingkang salajengipun muhafadzah saking kelas tingkat 1 ibtidaiyah putra-putri atas nami Muhammad ingkang badhe menghafal nadom aqidatul awam. Atas nami Muhammad Frederick Fauza Afdaf bin Bapak Nur Hari asal Sisir, Muhammad Zidmi Khairi Alfiniam bin Bapak Zainal Abidin asal Sisir, Miski Sahilana bin Bapak Asmuni asal Sisir, Ahmad Sandi Aufa Al-Faqih bin Bapak Sudarlim asal Sisir.